wedok iki gila. Yakin. Mongko nek dong dadi wiraswara sapa-sapa disuarani kok. Celukane nek nyeluke ayah. Ning tau kleru muni uyah. Nek Hasin Maranggono semene iki tak etung ki mung sitok kok sing rawani ro wong lanang. Mergane apa? Mergane apa, Pak? Angene siji wong wedok ki anggere cengele punuken kuwi mesti wani karo wong wedok yakin. Njur akeh-akeh wong ning donya kuwi sing lanang karo sing wedok mesti dhisik sing lanang le mati. Mergo disia-sia karo sing wedok. Wis diayeli apa-apa dipaido golek duit nganti sirah dinggo sikil dinggo sirah. Hasile kok mung semene. Gak sujuwa dinggo gawe werna-werna. Iki lho curigane wong wedok iki ngono kuwi. Sing endi to? Sing endi to? Ya Bu Parmi iki nek urus sing lanang ra nek nang omah linggo ya ungkur-ungkuran ra tau jejer. Emoh jejeri kok ya. Anggere nyambut gawe bar mayang ngene iki terus tuku bubur. Iya, dik-dik tuku bubur. Wong lanang kok tuku bubur wis. Rong bungkus dadi siji. Aku nggo aku tok kowe setengah bungkus. Tak mesake to. Lah iya. Ning dilimpake. Gek kiting-kiting kan nggo tas kresek. Krupuke ndi? Alah menyang meneh mak ngono. Bar mangan terus kumbahi. Iya. Kumbahi. Sia-sia tenan. Barang kumbahi yuk godhog wedang kok tanggo Pak Bungkus ora banget meneh. Iya, engko gek tak kei. Iya. Wis semoya wae iki. Barang rampung godhog wedang iki, Bu. Wis umum diling sisan. Iya. Engko sida ya. Engko sik ngono. Barang wis adus terus turu sing wedok. Didodoki sida, waduh ra sida ngicek iki ngono. Yuk turu nang ngarep lawang wis ora kocap wis nang ngarep lawang wis ora ana walang sangker yuk ming gloso nang ngarep lawang ngono. Barang wis sore karo adus meneh godhog wedang. Mau tas sida lho, Bu. Utang. Iya. Ngono kok utang iki. Dandan mliding ae. Ayo, terke. Iya, engko tekan nggone cangkeke tase. Alah Gusti Allah, ya. Terke kok nyepake. Hah, mesake. Beda karo sing Ibu Niken Subero kuwi. Kuwi padha wae sing lanang ya mang ping kaya telek keli kae. Rekane iki tamba kangen bendina nyinden sing lanang iki cerak-cerak. Bu. Rasa cerak tak banting mudar kowe kok. Ngeloni putune. Iya. Turu putune tekan esuk. Untung aku mara ki tak dodok tangi. Apa Mas? Ora apa-apa. Kok sajake rada gelo, Mbak Yumu wis turu. Lha meni ngono iki. Karang wong wedok ki beda. Aja tiru kok ngono ya, Mak. Tenan, kualat lho karo wong lanang. Nek nganti kowe wani karo wong lanang, kualat kaya jambu mete kowe. Sirahmu ngisor sikilmu dhuwur, yakin. Yo nek wong lanang arep menang-menangi dhewe ngono. Ya ora wong lanang ki nyambut gawe tenan direwangi kaya ngene kok menggoleke kowe karo anak-anak kok dadi ngrekoso lho wong nyambut gawe iki. Saya nek jenenge nyambut gawe kaya aku kene cangkem dinggo, sikil dinggo, mata melek, tangan dinggo, utek dinggo, coba bayangke. Nek kowe nek pemane dadi waranggana ming ya Mas, ya Mas. Mas dhewe upamane ming ngono, dadi apa-apa take dhewe. Kowe nek ora selo wis cetha ora eneng dalang kok ndalangi bal-balan. Iki kowe dibon gelem, Mas? Ngapa? Maranggono neng ndi? Sesuk ki ana balapan jaran kowe kon nyindeni. Bayarmu 200 juta seminggu ning ra kena leren.
Aneh modar. Ono sing delok seminggu kon nyendeni bal-balan karo anu film koboi iki lho. Ah mah medeni, Pak. Coba gendingane urung kok njur mah ngomong bae. Warangganan iki asal saka ngendi? Nek sing kae mau jelas saka ndi, Mak? Saka jalan kali apa jalan Wonosari. Daerah Piyungan, njuk Bu Suprih kuwi jalan Baron. Njuk Ibu Niken Painem kuwi saka Mangunan Glingung. Oh, ya wis tak aturke to nek Bu Niken siji iki saka Kadipira. Sing tok kon nembang sop. Oh ya sing Bu Niken saka Kadipira coba krung suarane kowe klenger, Pak. Sinebut lawan putri Ora dadi cengkok, Bu. Sinebut Lawan putri coba ngoten niku. sinebut lawan putri Sip. Sinebut pahlawan putri. Deklamasi. Apik iki nek tak deklamaseni. Oh, Ndangak-ndangak. Sri oning mustika tuban Sri Huling tau ketiban. Sri Huning Mustika Tuban, ora kok tahu ketiban. putra Kanjeng Sura lawe Putra Kanjeng Sunalawe. Sip. Tuk perang Diponegoro. Mbedil bathukmu kuwi. Wong duk perang Bojonegoro kok duk perang Diponegoro. Bepilo wirat moyo Bebelo Wiratmaya. Geler. Mangkel aku. Tanwurung Sri Huning gugur Saengga Sri Huning dubur Gugur. napa nggih Bu gugur? Nggih Bu. Gugur to? Nggih ampun digugurke nek pun dadi mesakake aborsi lho.
berdosa. Dadi kusumaning bangsa Sriyane mustika tuban lapu tresna lan sabaya pati marang Raden Wirataya ingkang wis prasetya anandang brangti Mirak ming sak geleme to nek ning nyenggaki nek udu bojone sing nembang. Oh, ning ngono tok nek sing bojone ya. Oh, ngono. Ning tau kleru muni ngono kuwi mah. Ngono. Oh, wedhus. Karang karo memangan kok ya. Yo sing donanake sing ngendang dadak disingget barang. Aku sing mangan disingget. Dadi arep ngono mah kleru. Tresnaning Wirataya ditampi dening
iki Sri Uning tiba neng Srampat jenenge. Wah, apik e. Nek cara Jawa Timur ngremo, nek cara nggone dhewe ngejak joget. Ora kok mengigel-ngigilke bokong. Nek kae rak perusak moral nek iki rak ana jenenge. Heeh. Iki mau serampat. Heeh. Serampat ki nek karo anu sandal jepit kae apane? Kae iki dudu gending serampat tenajan nek kae serampat serandal utawa kowe diserampang serandal. Ngawur wae. Waduh, pedhot serampatku ngono kae. Mbuh, Pak. Jan seneng aku iki serampat ki, Mak. Heeh. Pelokno, Mak. Dipelokke. Ya. Aku arep njaluk sing gayeng-gayeng kok iki. Wah, ya ora apa-apa. Upamane slendro meneh piye? Ayo selindro ya ora apa-apa. Slendro, Lek. Sing gender nganti gedandapan mayeng-mayeng. Sekarang mengendari siji iki mah tak sawang kok kadoan mah kok malik cik kok. Woneng. Kok iso muni ngono? Ha wong semono tuane kok ya ndek anak klepretan semono ki. Lah muni klepretan. Aku ki tau krungu, Mak. Heeh. Eling-eling Banyumasan. Ora ngono. Nek ngeling-eling Banyumasan wae dibawani apa ora? Nek bawani nganggo Raden Arya Werkudara. Kuwi ana sing ahli, ana sing apik, Bu Suprih utawa. Coba Bu Suprih kon Banyumasan ra apik. Ora mangap to. Wah, Napa kan mingkem? ya Raden Werkudara. Nyat malamun satria jadi pati. Pati ki cengkok anu cengkok memedi anu medon. Pripun? Kan mingkem. Culi ngono lho. Kedekwa simbar jajah. Wah, suarane isih ampuh tenan yakin. Wah, dek enom mecahke mic 3 kok. Mergo suarane Kekletak. wah Yen ngendika Greng-greng kaya entut. Was. wah, saru niku. Ngono greng-greng kok kaya entut ki lho. Nah, karang aku tahu krungu wong greng yo ngene. Niki entute mboten tok dibeto. Oh ya emplokon wae. Utawa rekaman nggo kenang-kenangan. Pindha Guntur.
Lambene mincuk guntur. Dasar satria prawira Rama. Rama bae kok. Eling. Ora. Kula eling. Sik, opo wis ra nganggo dunungan. Pun. Nganggo buka peking. Oh nggih. Sik. Kok kaya cah belajar to. Nit nut. Ampun ya dipekak sing pas ora kok nit nut. Sik kurang banter. Tes mental. Jangan sitok.
Piye? Wah, jan apik iki. Sing bunang penerus greteh banget e. Sing giras dhewe sing bunang penerus. Jan apik tenan mak iki mak. Direkam to iki? Besok didol mak. Nggo mesti tikus. Ono rekaman kok mesti tikus. Dicerokke ra medeni. Bukane mau nganggo nut piye mak? 6 6 loro malu 6 pinem pimo pimo pinem pinem pimo pimo pinem loro loro lumo 6 6 loro malu 6 gong. Apik 6 6 loro ora laras. Nene nonano kemedunen tunjukke lho. Nanti kok kathok tunjukke 6 6 loro 6 6 loro ro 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 mah munggah 6 6 loro malu mo 6 pinem pimo pimo pinem pinem mo pimo pinem loro loro lu mo 6 loro malu mo 6 gong 6 6 loro malu monem kecilian keplaki wae pemain gedhe kaya apa keplaki men gedhe piye wae Pak piye wae pi kuwi tu nek pelok jiro lupat monem tu nek slendro jiro lumo nempi dadi pimo ning nek nganggo hitungane pelok nganggo tumo ngono apik pelok e 6 6 loro molu monem molu monem tunem apik ta tumo tumo tunem terus tunem tuji tuji tulu tulu tumo tumo tunem terus tunem tuji tuji tulu tu ro ora melu ro niki kering tuji tu kalih warna-warna wae nek tu kalih ya kowe mau piro kuwi kok piro ora wani nek liyane ku saya tu 2 3 4 mah kowong baris ora usah akeh-akeh wis wengi lakone dawa yo mundur mak ditunggoni mak mak dinteni mak woi ados kok iki terus bareng mak ayo dinteni mak kuku sing dupa kumelon ngenengken yasang bagi kawangku sakong cacahan nanging sang tangi kebi krisang resikane kaputra kangen jog saking wiati siniki kang wonten ing kedaton ingkang wonten pagelaran Jawi
Rekyan patih sing muni ngawesangjaning para sata Kurawa pengawen ngasta pundhuk let beting gendera. Kagiating para sata Kurawa uning pengawen ngasta pating gledrah pating gendala pating pencilak maling golek dalan. Sumerta man. Inggih. Enjang bidal kumuro hangawe sangjaning para wadya kuswa nyang kumuro bendhe munyo mangungkung
mageter sinau swaraning turangga mijil. Oh. Kula nyadong dawuh paman. Wah. Aman sengkuni kula nyadong dawuh. Nungsa Wertala. Sedaya kadang sampun ngempal nyadong dawuh paman. Sik sabar. Aku nek weruh Kurawa ki seneng-seneng senep. Senengku nek diawe kemrutuk le teka. Ning anggere muni ngambah nggon gawean iren. Ora teges ane ngono lho. Kurawa ki. Wis mesti ora pas gawe gelo. Nung ketok diawel kemrutuk saya nek esuk kae. Kemebul ngantian. Ini anggere tekan nggon gawean wis ora do merantasi. Ha ngono ki ngari pengarepe ya. Pengarepe kesate raja-raja kok sing Kurawa kokon resi ya tir. Iya Kang Mas. Engko nek melak tonyone nek ngeyel meneng. Sawane kalih paman sengkuni wani. Aku benci kok karo rupane jijiki ngono. Wanine ngegungke panguwasa demeh patih. Kaya kowe iki apa pangkatmu? Aku ki patih. Yuk ngumukke ning Prasajenar Ratu Prabu Sengkulun ngono. Sengkulun niku panganan niku. Lah mbok ya wong sak madya wae patih ya patih rasa diumuk-umukake ngono. Senengane ngrasani bocah-bocah. Wis direwangi kaya ngene wis pira-pira gelem dunek menakke wae. Gendang-gendeng. Kono tukono pentile kono jedhetane. Bocah tuan Natal ngono kok. Karo nek dheweke iki apa ya tanggung jawab karo gawean nyata ora tanggung jawab gaweane iki kok. Coba nek paman sing ngene sing kleru. Ora to sing ditutupi cangkeme. To ayo ngisih merenggeng kok ya. Ana sing salah tone kok sing ditutupi lambene iki ayo. Ha iki tuwa-tuwa ora genah iki kok. Ora kok kowe glendang-glendeng ngrasani sapa? Mboten kok ngrasani ngandhake sampean iku kok. Nek ngrasani ora ana wonge nek ana wonge nek krungu ya men. Mantem isisan remuk. Oh. Dadi malah kowe wani raku. Mboten. Nek kepepet wani lah. Dadi ngeten nggih Sengkuni. Wong tuwa niku iso dienggo panutan lan kena dienggo conto. Yen mulang sing temenanan, dadi ampun kok mulang kok etok-etok. Piwulang niku bisa digugu kalih ditiru tumarping para putra. Sampeyan pun tau dadi wong enom, nek sing enom ora urung tau dadi wong tuwa. Niku pripun carane ngoten lho. Lah nek biyen enom-enoman sampeyan niku apik, dicontoni sing apik, gulu biyen aku kaya ngene iki. Wong tekone kowe ora apik, dek enom nganti tekan saiki ora apik kok. Nyentulane Kurawa. Kowe menengo di Mang. Pun mangke sampean menengo sampean. Dudu urusan sampean. Lho malah aku diwaneni. Yo ilok-ilok dur ngalah karo Sengkuni. Mboten ngajeng ngalah kula, mangkel kok. Nggih, ngaten nggih mawon Kang Mas Durmagati. Yen wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Kula tak wawan rembag kalian Anggirtipati Karna. Mangke panjenengan kula trik lenggahan midhangetaken kasekecak lenggah. Matur nuwun. Nggih matur nuwun pun paring wedal dumateng sedherek pranatacara. Malah kaya wong pidato. Jenenge kok mangkelke. Anggirtipati, wonten dawuh paman. Ingkang dipun ngendikaken wonten Stinggil Swau ngengi bab anggenipun wirang anak Prabu Jaka Pitaleduk nalika Dursasana badhe palakrama kalian Latri nalika semanten. Yayi Jaka Pitana ngirit Kurawa angombiongi pinanganten
langkung saking Negari Ngastina. Saksampunipun temanten badhe pun pinanggihaken wonten Negari Ngamarta, mongko ing ngriku sampun pasang taro pagung. Nyatanipun temanten putri ngantos mendra tanpa taliwara. Pandakwanipun Werkudara Kakang Jayasantika ingkang dipun anggep lepat wonten ngajenganipun tamu kathah. Jayasantika dipun cukil netranipun dhateng Werkudara. Mboten nginten jebul latri dipun beta mlajar Janaka. Kula nggih sing ngigit-igit kali Janaka. Ana wong ardadeke mantel madiga minggat. Keparat Janaka. Lah lajeng, ing ngriku anak Prabu Jaka Pitana nyuwun iguh pamrayogi saking Kakang Durna mulih saged nebus wirangipun. Kakang Durna mikolehaken dhateng putra seswanipun ing jejuluk Prabu Dewa Sekti ingkang sagah mikut dhateng Janaka jalaran Dewa Sekti ugi dipun wirangaken Janaka kadangipun ing samangke pinangka dedolanan dumateng Janaka bebasanipun. Bidalipun Dewa Sekti supados nganti para Kurawa. Pramila saking menika kula suwun Anggir-dipati anyepana para Kurawa mangke Kurawa supados pun tata Dursasana. Kula semanggaken ngaparing dawuh Dimas Dursasana Nun. Kurawa kabeh ditata sing prayoga nggih. Mangke kula badhe ngatur lan mranata. Sedaya para Kurawa kula badhe ngatur lan nata ya. Kartomarma pun dawuh prajurit tata-tata pareng lereh saking musuhanan paman tak lilani Kartomarma. Mundur saeng Kartomarma undang sangya prajurit pendek peresorom nyongkol berkurnang puskur tambur yang suling pewanten tuhu telutak lir jolo dian pranyoto kamuryan asli cah prajurit klo dandan wektu iki nganti Kurawa tutpuri marang lakune Prabu Dewa Sekti kang bakal ngupaya marang Raden Janaka. Nggih ngestoaken dawuh aja dandan. Ayo dandan. Wis arep mulai dandan. Wis dandan madang yuk nabuh gamelan. Yo. Awak dhewe iki dudu wiyaga ngawur. Wiyaga nang ngenyang ku bar madang sing njaluk rokok. Nek sing ngedum base nah. Tekan omah yo tulisane ngarepan jual rokok wong didol. Iki prajurit budal nggo gegaman arep perang ora kok arep miyaga munyuk iki. Sampun perdandanan Raden tumuli dandan. Teplak-teplok saret bener sampun dados. Pirantining peperangan gaman dibongkok. Sakwise dibongkok didum. Sing kulino nyekel tumbak dicekeli tumbak, sing kulino nyekel pedang cekeli pedang, sing kulino nyekel godo dicekeli godo, sing kulino nyekel bindi dicekeli bindi, sing kulino nyekelke BBKB nyekel dadamu ngono. Sampun samapta ing gati yen panjenengan aturake marang Paman Sengguni. Wis nyorampung
Karato marmong genyo dawuh mengapura wadya bala tinata lan
matane. Durnana panalinganira Krumajaring natri cemetha wara-wara patine Saswatama linenggak sang trusna jumena kapisanan Kurama pun bidas sampun. Kok Durma Gati bengok-bengok dinyanyak perjurit. Lah dhewe arep melu njundil-njundil mah kepleset ta. Ngedidak-idak. Kula ugi badhe ndherekaken Madyabala lan Prawadyabala Kurawa nggih. Ajeng mbuktekke anak kula murid supaya sampean percaya nek kula ni mejang ilmu wonten bukti lan kasunyatan. Nggih, kula mboten maidu kok Kakang. Namung niki mangke bisa kakon apa mboten Diwaseti kok ngrangket tangane Janaka gedhe-gedhene nigas jangganipun Arjuna. Dipun buktaken jeni. Monggo kula tak pengin ngertos.
Kancang ing cinarta kris kang amundhel kali. Kocapa kang pinuju lumaksana sangganing para sata Kurawa. Datan kacarita samula lumaksana nenggih ingkang lenggah wonten madyaning wana. Para putra-putra Pandhawa kang nalika semanten wis nyawonten prastawa kang dumunung wonten negaring Ngamarta adamel kuceming para sepuh para putra-putra Bramantya arsa angpadi marang ingkang paman Janaka kang sawetawis Mindra sangka ing kasatriyan. Ora kaya barisaning Raden Gatotkaca, Raden Antaja, Raden Antasena. Oh Gresarada pamulating ranu Dres karsaning sun dening kanyut Gringson kyati wing kamal mirah ing sun
Kang Mas Antarja. Apa Dimas? Kula lan pun Kang Mas sampun sawetawis dipun rencangi cuklacuk libur mono sandi nampi dawuhing para sepuh supados ngupadi wonten pundi mendranipun Paman Janaka saksamunipun damel wiranging para Kurawa nyingetaken Kakang Mbok Dewi Latri ngantos para pundhen sami bingung anggipun menggalihaken Paman Janaka lenggahipun wonten pundi. Pun Kakang ya bingung. Kok ya ana-ana wae. Mungko rembug wis gumathok wis dumadi mung karindhawupake ngantrani Siwa. Dursasana kulawan Kakang Mbok Dewi Latri ora ngira jebul malah disingetake marang Paman Janaka. Ya ngene Kang, kabeh ora kena disalahke. Upamane kowe keplok ora bakal kelakon tangan siji tok nggo keplok kena. Kuwi paribasane. Sing nyingetake Bapak Janaka sing didelikke gelem. Kowe rada kepiye coba? Lho yen kudune paman menggalih Kakang Mbok Latri kuwi putrane Rama Prabu Puntadewa. Rak teges keponakan. Nek rasamu nek Latri ku dudu putrane Siwa Puntadewa, putrane Prabu Yudhistira Suwargi. Dadi wa Prabu Puntadewa mung dititipi karo Yudhistira yen Yudhistira manuksma marang wa Prabu Puntadewa ninggal anak jenenge Dewi Latri. Kuwi dudu putrane wa Prabu Puntadewa. Ora apa-apa, ora apa-apa. Upamane padha senenge ya ora apa-apa, upama kebacut ning ya lupute Bapak Janaka. Lah kok dadi pas dina kanggo patemoning temanten ning atase kahanan kaya ngono kok ya wong loro do lunga bareng kuwi lho gumun aku. Latrine iki wis ora ndek pikiran kepiye. Wong jenenge wong tresna. Aku ora maido, ora maido. Contone kaya sampean biyen karo Mbak Yu Pergiwa. Nganti ora kakon daup kowe mabur tok buanting awakmu men remuk. Aning gandeng matek Brajamusti sing remuk sing tok nggo ngambruk. Ora kok kowene coba nek ora matek apa-apa. Sing remuk mesti awakmu. Lah wong nesu kok mah matek kaji Brajamusti apa-apa sing diceraki remuk. Lah banjur skopen muni Dimas Antasena kepiye? Digolek ana nganti mubeng jagat ora bakal bisa ketemu. Ngene ya, Kang. Merga wong loro antane Latri karo Pak Cilik Janaka kuwi wis gedhek karo antuk, ngono. Wis padha saguwe padha geleme mbok menawa biyen nek Kang Senan mestine ngene iki. Kowe adadekke karo Kakang Blesawa. Aja gelem. Gelem ora kowe ya. Ngono mestine. Gandeng Latri ya kemewat kaya ngono kae to. Mbok menawa ya lek Kang Senan endi? Tunggune ning ngarep terminal ya ngono. Njur piye? Njuk ketemu nang kono njur boncengan. Sembuh aku ora ngerti lek boncengan nang ndi. Lah neng kono kuwi dadi wong ki nek ora gedhe karo antuk, ora klakon kok kedadian. Tak paribasake wong seneng kakung lan putri ki wong keplok saupamane. Sak ngene wae. Digoleki bareng-bareng ngadhep ana ngersane Wa Kresna sampean matur Wa Kresna iki Pak Cilik Janaka lenggah ning ndi? Ngono wae. Iya. Kakang Antarja karo aku tak jaga kene. Nek ana wong mlebu kukuban ngamarta tak elekne ora gelem tak elak gajulane ya Gatut kaca kineng mapagring pamunyori sang bala srangga nambah sikra ngambawe ati
gembung pating agalundung oh aku njaluk pamit tak sowan ngersanemu Prabu ngati-ati Kang Mas andum damel tak jagani Dimas ngati-ati nggon mulmaku ngestaken dawuh Dimas Antasena wis najan enom nanging sugih penemu. Coba yen Dimas Gatotkaca tanpa nganggo penemune Dimas Antasena ora malah ming cukup glendang-glendeng karo pun Kakang ning ndi arep mlaku. Ha untung kok ngejak kowe. Ora rugi kok ngejak aku iki. Ora rugi tenan. Mangan ora pati doko. Merokok sing doko. Dadi nek ndene ngejak aku ora rugi wong. Dekate sing nyupir kowe kok. Lah sing marai rugi iki ya ngono kuwi dadi. Sing makani aku. Sing nggawa kendaraan aku kowe enak-enak. Ayo jare meng kon nggo kanca. Yes aku matur nuwun wis penemu. Ya pengalambanamu nek sing liyane ya aku kadang-kadang ki sok ketok gobloke. Mongko ora mung ketok gobloke jan banget. Cok ora nganggo betung. Sing baku jaga katentremaning negara. Aja nganti ana wong kang krasak alas kene jer iki dalan tumuju kraton Ngamarta. Elene ana wong. Sampeyan rasa melu-melu, cukup lungguhan sing kepenak ya. Yo. Kono ngambles bumi kono, nek perlu karo Mbak Yu kono. Ora tak jak. Ora tak jak, ya beneran rasa dijak. Nang ndi-ndi ku rasa sok dijak, marai mateni pasaran. Iya. Ning ngene iki rak dhewe iki bebas. Iya ya Dimas. Bali kena ora kena ngono wae. Cah enom kok lambemu. Nek nganti tak jagani kok ana rubeda ya aku sing kudu tumandang. Muga-muga ora eneng apa-apa. Wah. Sumangkang guru sesumber mawalindu bumi kuncing bumi kuncing kumaludo kuntara gato kumap sang jolo didi
Oh. Ora bakal pangling Ki Antasena. Sampan Siwa Kartomarma. Iya. Kok ngrusuk-ngrusuk le mlaku. Ana endi kok? Goleki Janaka. Gawe wirang marang Kakang Dursasana. Kok kersane Koko Prabu Duryudana Janaka kudu grangket tangane. Dadeke bandan ana ing kraton Ngastina. Tak omongi. Mbok ora sasok celmungan ngono kuwi. Kabeh ki nek le mikir jero, aja kok nyalahke sewiji, ning disalahke kabeh. Ora aku tak takon rikala jaman rembugan antarane Wa Prabu Duryudana karo Wa Prabu Puntadewa njodhokke Siwa Dursasana karo Mbak Yulatri iki. Mbak Yulatri wis tau weruh Dursasana apa durung? Ora kena dipeksa saking njodhokke bocah kuwi kok. Saka prentuling pikire dhewe, saka krenteke atine dhewe, dadi wong tuwa wis ora kena meksa, anane mung jumurung karo maringi pangestu. Ana wong anjodhokke bocah kok ora diweruhke. Ha iya nek Latri iki gelem karo Kakangmu Dursasana ora gelem. Wong bebrayan kuwi nek paitane ora seneng, kedadiane ora apik tak omongi. Lah nek mau iki rembugan iki Mbak Yulatri dipethuke Siwa Dursasana gelem ora kowe tak jodhokke karo kuwi njuk Mbak Yulatri gelem. Lah aku ora ana kedadian apa-apa. Ning gandeng Mbak Yulatri ora gelem, senenge karo Pak Cilik Janaka, kuwi ora hake Kurawa kok yo. Gagal-gagal ngono wae. Ning rumangsa yen Kakang Dursasana diwirangke, njuk anggepe nek wirang yo arep males ngudi tuwa loro wirang. Utang wirang kudu disaur pati, Janaka kudu pateni. Ora imbang. Nah saiki nek arep ngucap kok kowe rumangsa kewirangan kok nyawure Bapa Janaka kudu mati, saiki kowe karo aku paten-patenan yo. Kowe iso mateni aku kena nggepok koncane Bapa Janaka parat. Kowe biayi wingi sore durung ilang pupuk lempuyang wani karo wakmu Kartomarma. Iki sukundang Satra Dudeng, iki kondang Senopati Ngastina, iki kondang wong ora ana sing ngalahke. Ki kondang Digdaya Sekti Mandraguna. Kaya ngapa nek Digdaya?